Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat qaumun Nuhinil mursalina idz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'un. Kadzabat gorohna sapa kaum Nuhin, sapa kaum Nabi Nuh, al mursalina ing rasul sing diutus. Bitakdzibihim sebab oleh gorohna kaum Nuhin lahu maring Nuh listirakihim. Krana padane para anbiya, mereka sama sepakat fil maji ing dalem teka bitauhid lan gawa ajaran tauhid. Auli annahu ta krana satemene Nabi Nuh lilupsihi krana suwene menenge Nabi Nuh fihim ing dalem kaum. Ka annahu kaya sedune Nuh sing rasul sita iku rusulun fungsine kados pira-pira rusul. Wa ta'nisu qaumin tinaknisna lafat kaum bi tibari maknahu lan ngitung maknane kaum. Wa tadhkiruhu te mudzakarna kaum bi tibari lafzi kelawan ngitung lafate kaum niku mudzakkar. Isqala nalikane ngendikan nahum maring kaum sapa akhuhum dulure kaum nasaban apane nasabe. Rupane Nuhun sapa Nabi Nuh. Nabi Nuh niku senasab dengan kaume ala tatakun mbok yo takwa sira kabeh Allah ing Allah. Ini saat temen ingsun aku maring sira kabeh rasulun rasul aminun kang kena dipercaya ala tablighima. Ing atase nyampekno perkara ursil tukang den utus ingsun bihi lan ma. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh ni ing ingsun. Fima ing dalam perkara amuru kang perintah ingsun kuming sira kabeh bihi lan ma min tauhidillah saking nauhidna ning Allah wa taati lan taat ning Allah. Wa ma asalulan ora njaluk ingsun kuming sira kabeh alaihi ing atase ikilah dakwah alaihi alama da'utu ala tablihi tegese ing atase nyampekno tauhid. Aku ora njaluk min ajrin ing opah apa wae. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ora ana te opah ingsun. Sawabi tegese ganjaran ingsun illa ala rabbil alamin kecuali ning Allah sing mengirani sak alam kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh ning ingsun. Karro hubolan baleni sapa Nabi Nuh ing hadal kala takidan krana digawe taukid, ngukuhno, digawe penguat. Kalu padha ngucap sapa kaum Nabi Nuh, anu minulaka wat tabaakal ardalun. Anu minu ana ta percaya kita nusot diku tegese bener kita laka maring sira eli kaulika tegese maring pengucap sira. Tawat tabaaka hale anut ka ing sira sapa al ardaluna pira-pira wong sing ina-ina kabeh orang-orang bawahan wa fikiraatin wa atbaukal ardalun. Utai pira-pira pengikut sira jamu tabiin. Mubtadaun te dawu atbauka dadi mubtada. Utai pengikut sira iku al ardalun pira-pira sing ina. Aisyah falatu tegese pira-pira wong bawahan. Kalhakati kaya dene tukang jahit atau tukang tenun wal asakifati lan tukang sapu, tukang sepatu wae tiang-tiang sing ina. Kala dawuh sapa Nabi Nuh, wa mau te apa iku ilmu ingsun, ayu ilmin tegese dene pengetahuan ning ingsun bima klan perkara kanu kang ana sapa ngakeh yak maluna iku nglakoni sapa ngakeh. In hisabuhum illa ala rabbi. Ora ana ta hisabe wong akeh, ma hisabuhum illa ala rabbi kecuali ngatasé pangeran ingsun. Fa yujazi mongko males sapa Allah ing kabeh. Lau tasyuruna lamun ngerti sira kabeh tak lamuna ngerti sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono amal. Maibtumuhum mongko ora ngina sira kabeh ing kaum. Cek wong gedhe wong cilik hisabe urusan amal ora urusan status sosial iku ora urusan dawuhe Nabi Nuh wa ma ana bitoridil mukminin. Wa ma ana lan ora ana ta ingsun iku bitoridil mukminin kelawan wong sing nolak wong mukmin. In ana illa nadhirum mubin. Ma ana tegese ora ana ta ingsun iku illa nadhirun kecuali memberi peringatan mubinun kang jelas. Ai bayyinul indari tegese banget jelase oleh ngekeki peringatan. Kalu padha ngucap sapa kaum Nuhin la ilam tantahi lamun ora ka leren sira ya Nuhu endo. Kowe ora leren ora berhenti ama sing perkara takulu kang ngucap sira lan maring kita. La takunan yaktine bakal ana sira iku menal marjumin iku wong sing bakal tak antemi bil hijarati klan watu abisatni to klan tak pisoi. Kala dawuh sapa Nuhun Rabbi do ngerani ingsun ina kaum sak temene kaum ingsun kadzabu mendustakan sapa kaum ingsun faftah. Mongko kula aturi buka panjenengan beni antaran ingsun wa benahum antarane kaum fathan kelawan buka tenan maksudnya gawe keputusan sing jelas hukum tegese damela keputusan panjenengan wa najilan nyelametno panjenengan ingsun wa manan wong makya kang sartane ingsun minal mukminina saking pira-pira mukmin kala dawuh sapa wa taala fa anjainahu
Mongko nyelametno ingsun hu ing Nabi Nuh wa man lan wong ma'hu kang sertane Nuh tak selametno fil fulki ing dalem perahu utawa kapal al mashhuni kang penuh. Ail mamlu'i tegese kang den penuhi minan nasi sing manusa wal hayawani lan pira-pira kewan. Barang ngono summa akhraqna mongko nuli nang gelamna ingsun ba'du sause nyelametno sing apik bada injahim sause nyelametno sing apik. Allah nang gelamno al-baqi nak ing sing ora apik ing sekerine min kaum sangga Nabi Nuh. Inna fi dzalika satamna ing dalam kabeh ayat nek tene ana ayat wa maka lan ora ana sapa aksaruhum akeh kaum iku mukminina iku mukmin kabeh. Wa inna rabbaka satamna pangerane sira Muhammad lahu yaktine uta rabbuka iku al-azizur rahim iku pangeran kang menangan al-aziz ar-rahim kang akeh welase. Dadi kula cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nak ngendikane para ulama awwalu rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Dadi rasul pertama sinten? Nabi Nuh. Adam mboten diitung mergo dianggap namung nabi sing ngurusi putra-putrine piyambak. Idris nggih boten diitung dianggap nabi sing nggih nabi ngoten mawon. Dados Nabi Nuh napa istilah awwalu rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Kan nabi urutane kan hum Adamun, Idris terus Nuh. Dadi Nuh nu generasi ketiga dari urutan nabi. Tapi dari urutan nasab nggih pun banyak. Nabi sing khas rasul nggih mulai Nabi Nuh. Terus umate Nabi Adam kados jenengan kula sakniki ini Sulaiman mboten Bani Adam min dzurriyyatin Nuh. Nggih dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiyang 80 sing selamet sing nderek praune kapale Nabi sinten? Nuh. Mulane tiyang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiyang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyataman hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Dadi nggih tiang-tiang sing sakniki sedanten istilah apa dzurriyyataman hamalna ma'anuhin innahu kana abdan syakura. Dados kula jenengan sedanten niku turunane tiang 80 sing nderek teng kapale Nabi sinten. No, artinya kita harus bangga piye-piye mun disterilkan nggih karena kita sudah disteril nasabnya diperbarui. Cek sing liwat Qabil nggih sing wis bulet-bulet niku terus diperbarui lagi kita pakai nasab napa? Nasab baru. Nggih niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi terus saniki nggih macam-macam. Nah, terkontaminasi lagi. Parah meneh saniki. Nah, terus ciri khas tiyang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul asmi kesepakatan ulama niku gangsal. Nggih Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul asmi sing Nabi Muhammad enggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Kalau Nabi Nuh nak pun duka niku maksudna sak anak putu. Nek wis maksudna sak anak napa? Putu. Berarti Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin napa? Dayyara innaka intadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Gusti tiang kafir itu musnahkan sak anak turune. Engko misale wong kafir iku kok di anak turun, ya anak turune ya elek pisan. Wong anake wong gendho ya mesti dadi napa? Gendho. Iku pikirane Nabi Nuh. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariate Nabi wong gendho iso ndek anak saleh. Meskipun kowe ya rada bisik-bisik saleh iso ndek anak gendho, paham nggih. Lah niku ya kowe ya aja GRC. Iso diwalik nggih saged napa? Diwalik. Tapi sing jelas niku ini enggak bisa diikuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malane dalam Thariqah Sadiliyah niku Abdul Hasan As-Sadili niku ngendikan jelas umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad anna fi aslabihim mayin yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu yang diketahui Nabi Muhammad bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ada sperma-sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau enggak berani maksudna kaume. Mergo nak mateni wong kafir berarti ge mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang kafir. Lah itu repot.
Lha iku nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku malakul jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad kula sik apal niki teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih asawahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Aja piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'an. Tenan. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid itu anake Walid. Walid itu gendo-gendone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Sinten Walid bin Mughirah. Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiang-tiang Ansor, tiang Muhajirah. Mayuhni angki imanu kisayan. Kowe ora bakal imanem tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhire matur Rasulullah duka. Duka bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya kata Nabi. Karena Nabi duka terus sahabat itu toleransi yang germak mumedara ora maca tabat jada abi wa tab. Mergo iku sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja'ul amma. Ben wong eling nak Muhammad tu tau salah. Lha kurang ajar wong nganti ngono. Wong gendone mulane wong hati-hati. Kowe maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya angel. Mulane atok kaya kowe ora paham wis maca apa kono karep-karepmu. Sing penting cepet nang bar wis. Mulane pemene nak traweh. Waladolin Yasin wa akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia iku macam-macam. Nah sakniki ketok bener teori ini Nabi Muhammad kathah gendho ora salat anake melok TPQ, anake poso bapake rong poso. Anak iso salam bapake ra iso napa? Salam nunjukno nak wong fasik ora mesti anake tetep napa? Fasik. Nak wong saleh anake fasik jarang, enake mati Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendho nemen-nemen paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham? Tapi gak jarang lah. Nah iku sing syukur. Niku sing bedane syariate Nabi Nuh mbek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon nggih. Niki dawuh Abdul Hasan As-Sadili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Nggih to nggih, Nabi Ibrahim secara napa? Lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misale Nabi Nuh iku menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena sapa? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena pisan. Padahal sangka iki kok lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas teh. Paham nggih? Mulane jare pelasan sadeli piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh jek sugeng. Lah aku ora roh Nabi Muhammad kok nganggo ilmu wong dhisik aku kok kon anut. Lha iki mau cerita. Dadi dunya iku ana ilmu, ya ana ilmu, ana hira. Hira iku sentimen. Lah ini terus sekarang jadi tarekat besar di dunia. Sing sitok tarekat Abdul Hasan As-Sadili, sing sitok tarekat Haddad sing gadah Ratib Haddad sinten niku? Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu sayyid paling khusyuk mulai cilik wuto. Niku syukure ra karuan. Lahir wuto bapake sujud syukur. Alhamdulillah anakku wuto. Minimal wis aman saka maksiat mripat piye. Dhe bapak kok saleh. Dadi aku anake wuto iku sujud syukur seneng alhamdulillah anakku wuto. Minimal wis maksiat aman saka maksiat wuto. Ya jane wong wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad nak ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi. Berarti dekne seneng nak Allah dilawan dimaksiati ning bumi. Ketat Abdul Haddad itu ketat sekali sing aran Nasaih Diniyah, sing aran Risalatul Muawanah, sing Ratib Haddad sing masyhur kenapa? Ratib Haddad.
Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau yang saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau masih banyak baca karangannya Abul Hasan Asyadzili karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadziliyah. Jadi Thariqah Syadziliyah tapi rotibe delek rotib napa? Haddad. Nah Abul Hasan Asyadzili ngendikane ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sawwahu fi ardi faqad ahabba alla tadhhara maghfiratu wa alla tadhhara syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin donya steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ra ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah ya mergo ana maksiat. Maki Jawa nganggo iku kabeh mergo umate fasik. Dene banyak kepentingan lah. Selain dene dhewe ya rontok fasik barang kadang-kadang. Mulane Thariqah Syadziliyah dikjaya ning Indonesia gara-gara saya ndak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu mergo masyhur wong kok seneng donya steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah ya Allah Subhanahu wa taala. Hasan Sadzali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi ana sing maca Al-Mursi. Sakniki wong maca Mursi kabeh mergo ana Nurdin apa Mursi ini. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Kitab Hikam melok Syadziliyah wong mbah guru Abdul Hasan apa? Asyadzili. Lan niku ding Hikam wonten cerita seorang wali teng multazam donga ya Allah selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga rak sakral. Tapi jawabe Allah niku fa aina ad'u ghufrani. Nek kira dosa blas terus sifat ghafurku tak ada kok endi. Wong kok ora tau apa? Dosa. Artine kowe ape nganggurno sifat ghafurku. Akhire ra sida donga ngono. Nah, mulane kula ora donga ngono perkarane. Mulane kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fasik kula tenang mawon. Tenang. Banyak kepentingan maksudnya. Macam-macam. Ya iku ya ana bener e. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono fasike nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud ku gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhire ya husnul khotimah. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki ya. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kowe ning hidup nyata di tangga fasik kowe ra siap bayangno ana kemungkinan husnul khotimah. Lah yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini ndak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasik atau tangga fasik juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana yang kita baca dalam sejarah. Tapi kita iku orang wis gedeng mbek wong sawangane mesti suul khotimah. Lagi repot. Ah mestine ora usah ngoten, nggih biasa mawon, guys. Lan kula wau cerita-cerita kalian tamu wonten tiyang mati niku oplosan. Ya mati oplosan, ngombe oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip niku. Kula ya bingung, waduh. Kula kenyolati wong Islam wis saake ibuke, saake dulur-dulure wis. Kula cerita niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti nggih dijabut Israil ngoten mawon nek cara ilmune kula muni ngono. Sing jelas niki kula jenengan ya ora rasul khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu napa matine kula jenengan suul khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh, ya ana kemungkinan kita suul khotimah, mumpun saking mikir awak piyambak men ora usah mikir mayit iki mboten penting, mboten perlu sampean pikir niki ya ora anake jenengan. Pangeran ya wis duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran niku? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing teko mikir wah payah Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye jebule. Mulai sudah mikir awake dhewe ya awake dhewe ra mesti husnul khotimah. Wes gak ono sing wani takok piye hukume bias aman kowe. Cara mayite jengben bus warga utang jasa mbek kula. Go tak netno apa. Tapi kula ya ora roh ning swarga ta ora gua akhire cah iku ora roh. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad niku luar biasa. Kanjeng Nabi niku
diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Iki kiai-kiai sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nek ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wis dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ora tiyang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur sing bernama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dekne asline provokasi tiang-tiang Arab. Piye kowe mbek perantau kok mbok hormati? Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata ning Arab, "Sammin kalbak yakulka." Asumu lemokno engko ora mangan kowe. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wa akhire duka pangeran. Mergo nabine disinggung dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kowe. Ngelemokno asu kok mangan kowe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyeritakno iku Nabi Muhammad, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal azal. Mereka itu berkata, di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arabi Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya la yukhrijanal a'azzu, kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-adzal, orang-orang hina. Paham ya? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdullah bin Ubay lebih elek lagi. Sammin kalbak yakulka. Apa sammin kalbak yakulka? Asu melemokno kok ora mangan. Kowe. Allah nyeritakno iku sudah diperhalus. Iki omongane Abdullah bin Ubay, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adzal. Lha kok elek-eleke wong iku Abdullah ku ndek anak santri soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah. Kula suwun bapak kula niku nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Ora ngono tok, nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya nggo ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa. Dituruti Nabi, jubah Nabi dicoplok, dikekno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubah Nabi. Bar ngaten kan blonyo itu. Kan ngidoni mbek Nabi jubah. Nggih didoni mbek Nabi engko barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono. Yo roh tenan aja iku cah elek dituruti Nabi. Allah nggih tesih biasa maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat be Umar. Alam yakul huwa kada wa kada wa dilung. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia ngomentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus jare Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Mesti kowe nyingkir kok aku Umar. Aku iku nabi agar gak dilarang ya melangkat. Maksudnya aku iku nabi ra kaya kowe ra kakan perhitungan nabi itu kan beda. Nabi ku lugu, Kang. Nabi ku cerdasnya mergo nubuwah, asline lugu. Mboten kakan perhitungan. Ya ampun. Pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun wala tusolli ala hadim minhum mata abada wala taqum nawa ala qabri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kondur Nabi. Dan Nabi kondur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqiah. Iku alfu baitin min ahli sinten Abdullah bin Ubay min ahli Abdullah bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdullah bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdullah bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara sifatnya Nabi yang simpatik, wong kok apike ngono, dinyek dielek-elek kok tetep teko. Cobae dijaluk digekno. Wong kok apike ngono. Iku ra kuat nak ra Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mek ngempet. Lah saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya? Tadi kiai saiki yang demi hak paling gak kuat ngempet. Cuma ra nganti ngebom ngono tok bedane, paham ya? Tapi kan ngrutune iku ra nguwati wong nggih terus.
Ngempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Ngempet. Nah, anak kowe ora kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri. Bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah mijik rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama wong ra salat dituntasno pangeran sak kuwene ra tuntas. Ya ta ora? Lho gak usah munafik jawab ae. Wong buyutem yo rong salat ada ana ora salat tegas. Lah misale buyutem dhisik ditegasi sambar bledek kowe rak gak duwe aneh-aneh, wis biasa wae. Mulane kiai alim dihapure wong fasik wis guyu-guyu. Iso wae sing fasik iki sok ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayangno, kok nang sing saleh iso husnul khotimah. Kowe bayangno suudzon berarti ra usah ngono, diwalik wae. Sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal dzon ae kok ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Habul Hasan Asadali, ilmune Nabi Nuh iku kurang, maksudnya ndak sesempurna ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas mboten? Tuntas. Lah nek Azar tuntas Nabi Ibrahim tuntas mboten? Tuntas. Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas. Padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adnanu bila raibin inta dzawil ulumin nasabiyah ila dzabi Ismail nisbatuhu. Namun jelas wong Kanjeng Nabi ngendikan innallaha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wa ikhtara min Bani Kinanah Quraisyan wa ikhtara min Quraisyin Bani Hasyim wa ikhtarani min Bani Hasyim fa ana khiyarun min khiyar kata Nabi. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah terbaik Quraisy terbaik Bani Hasyim. Saya dipilih dari Bani Hasyim. Lah umpama Nabi sinten Azar nggih. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas mboten? Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azhar sak dzurriyae tuntas. Lah iki ketok benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno nabi iku kesembadan. Oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nak wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso mimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia tok Spanyol. Terus sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama mbah-mbah tuntas ra Islam minoritas. Mergo mok lahir saka turunan minoritas. Tapi baru kaya Nabi sabar akhirnya era anak wis wau nggih. Eling-eling ya Abu Lahab dia anak Darrah. Khattab dia anak Umar, nggih. Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Iki era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara wis. Wis ketok wong saleh tenan. Mulane aku gak iso mbayangno, putune Abu Jahal misale dadi wong alim terus misale jenenge sapa bin Ikrimah bin Fulan. Maksudnya mereka bin Abu Jahal ngene kan. Wis mbam sapa? Gak roh. Sembah apa roh. Mulane Quran nak ngenyek wong khusyuk ngene. Dadi wong khusyuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap ben ra khawarit sampean tak elingno ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Mesti kok tabtahu na aradul hayatid dunya fa in tawa'i maghanimu katsira. Quran ngenyek wong saleh ngeten. Kadzalika kuntum min qablu. Faman nawwahu alaikum fatabayyanu. Jadi misalnya ngeten nggih contoh paling gampang kan. Wae kejadiane nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara sakniki niku sak peleton mriku wonten Usamah bin Zaid maksud. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak didono silsilah ayat niku, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus hasil terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usamah Kila itu Usamah, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usamah. Pokoknya mbek sahabat. Cara kula mubalak muni pokoknya sahabat ngono. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalak tak sebut pokoknya sahabat ngono. Ditusuk, mati. Nabi duka entek ngamek oleh duka. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafadzkan la ilaha illallah? Fa kaifa bika bila ilaha illallah? Kowe sok ben tanggung jawab nang kalimat la ilaha iku piye? Tapi inama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafadzkan itu. Nabi
Nabi itu tiang napa gitu, tiang nabi, nabi itu beda. Pokoknya iku nglafadzno la ilaha illallah ora oleh mbok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wonge sik ngomong ngono. Mun nate bacok tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi, pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piyambake iman niku mok golek takiyah, golek aman. Afala syakok tak angkol bi. Ya saiki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek duka. Walhasil terus pangeran oleh gojlok iku luwih mandi. Ini digojlok kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dientekno ambek wong Islam. Ora yo entek. Kowe ya tahu kafir. Bareng Islam dadi mayoritas kowe masuk Islam. Lho kok ora tak curigai, kowe masuk Islam mergo aku wis menang, saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Penuh wangi sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan ba'da fathi Mekkah. Artinya setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mbek kowe masuk Islam padha Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dono wangis. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dekne zaman mondok iku ya turu ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno pondok kaya dekne ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman sugih mulai itu, bareng tuwek tobat amen kambinan takwa astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lah kok dhisik piye wong tuwa-tuwa ning masjid kok gegerem. Soleh-soleh anyaran debutan kok gegerem. Lah iku pangeran anggo delong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe dhisik piye eling to kowe dhisik. Terus faman nawa terus diparingi hidayat pangeran. Mulane fatabayyan wis saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mulane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur mbek kiai apik. Padha tuweke. Suwitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliahe. Sing kiai rondo rapati tegas mending ngene. Cara kuwi tegas zaman nom tak lem apik. Tegas kok wis tuwek, jan wis meh mati, mesti wae ora ngarah pacaran. Saiki santri puber pacaran mbokmu. Ya tapi kan mari rusak. Lah rom jare sapa kowe? Ya jare aku mergo tau ngakon. Iya. Umpama zaman iku kowe ditegasi kiaimu terus kowe diboyong, ora gak dadi wong. Aja crito ngono kowe perkara. Lah pangeran nak ngenyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu famanallahu. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji, paham? Yen ora ngaji marai sok saleh, paham? Lah wong saleh iku ngaji. Kula niku wis kiai pengalaman. Mulane kula ora tau tegas. Mbon wis ngene-ngene ae sira ngene. Dadi wong kudu sadar. Mbah buyutemu cek rong salat, mbahmu ya ora salat, bapakmu rondok mambu salat. Anake terus kiai pahpoh. Ape nyuwi ping ora salat. Iya nyuwi ping buyutem sik. Malah buyutem ra salat tuh nganti mati. Wong saiki ra salat rong mesti nganti mati, sowe husnul khotimah. Lah wong kudu eling nggih kadzalika kuntum min qablu. Nah cara bahasa Arab kuntum kowe mbok ya eling zaman dhisik. Mulane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing biasa mawon. Anggap ae ana wong kafir ku tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi ya kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa dakwah. Nek kula nate nangkleti tentara sing tugas teng Papua. Ya piyambake termasuk muhibbin, seneng sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa ndak? Sing takok tentara aktif. Kulon kiai takoki ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Ya beda ngaku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu.
Jadi ini wah cocok ke siap masih siap ngamankan kayak rilu. Ora kowe tak terangno. Pikirane kiai wis ngono tok kok malah muni siap. Apa hubungane pokoke sroku ngene iku. Nah, sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fasik iku ya muk pikirane nggo lahan apa? Dakwah. Wis ngono tok. Saya melane kula niru barokah Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terus do Islam. Nggih sami melane kula suwun sampeyan ana tangga terkenal fasik mati nek gak ono uzur ya teko. Barokah sampeyan teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Lah soal dekne fasik kok tak salat iku urusane mbek pangeran. Lah apa pangeran mbok warai? Apa mbok demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, mosok pangeran wis roh carane. Kok malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah nek nazuman wa mayamut walam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawadun li rabbi. Ana wong mati kok urung tobat, ya urusane pangeran. Sing aran kok sapa iku ya ora ros, pokoke ngomong ngono wae terus pokoke wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Arti ana wong mati kok urung tobat, ya empo urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak to. Gusti nek apik ya tambahi nek elek sepuro terus pokoke niki pun urusane jenengan pun. Nah Imam Syafi'i kowe elek meneh nak ndonga. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara ndonga entekno mayit sale ruhin mati ya. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Ndelok mayite ruhin mung ngene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa, mbarno ra ampun. Mulai Imam Syafi'i. Jadi pokoknya jenengan niku ora ndek kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan nggih barno mawon rasa napa disiksa terus mulai. Mulai keluargane mangkel. Dinteni tenan-tenan muni ngono tok. Lah niku keluargane ngipi ketemu mayite niku ketemu ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Jadi kena tiru apa nak main dipisoi wong. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktek konten wan. Kula wani. Pokoke nek rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh iku rada toleransi. Ora wis lara wis. Kula sering pemene nak mayite wis wepuh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Pemene krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat nonton semalah wani kula. Gus dongani, ya, tapi aku ora tenanan, nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha ben wis tangandane. Aku nak tenanan malah ra mandi. Tapi nak dong aku tenanan berarti nganggep apa koyo polisi, nak gak prosedur gak ditampa. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditampa wae. Nggih Gus ra tenanan lah sementing donga. Donga. Donga aku kok Imam Syafi'i, ya Allah. Nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran tanpa nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lah iku terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap donga ana tambahe wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Artinya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah meneh, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurune Mbah Hasyim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Bareng toko dinteni wong akeh kon nalkin mayit mung ngene tok. Ya Ji yo, aku sibuk ape mulang. Pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono wani loro yo terus wong alim. Piye maksude? Sing tukang niru niku Mbah Bisri ape Mbah Mus angger pidato teng ndi ya. Ya pokoke angger takoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikate. Jenenge takok ketua rombongan, lha apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah nek jenengan takok aku yo ngenteni ketua rombongan dijawab Nabi Muhammad. Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level e mosok
Kanjeng Nabi kekasih pangeran sak takoki. Ya repot ngoten niku wis. Wong jadab-jadab iku repot wis. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya, bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum min qablu. Dadi wong kudu eling asal usule dhisik-dhisike. Ana wong nek fanatik nasab. Wong kok paling nasab kiai teng Jawa paling banter nasab mung 3-4. Bariku ya mbahe awam meneh. Nggih sing boten Habib lho, sing Habib karuan Rasulullah sing boten Habib ayo. Hitung ayo, misale sing Bangga Wali Songo tok Kalijaga bariku ayo sapa? Bol sapa bandar sapa bar Kalijaga sapa bapak iku? Adipati sinten? Wilotekto nggih. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Mbahku iki kiai, bapakku kiai, kok mbahe buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum mingkop. Nak kiai liyane malah nak teng daerah Pantura aja mendingan, nah kata sing pun 7 turunan, 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Bona, soalnya eling-eling ya, pokoknya wau sindiran kadzalika kuntum mingkop. Itu yang Nabi Muhammad boten segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anitabi millata Ibrahim napa Hanifah. Kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Lah milai Nabi Ibrahim niku faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Dadi kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kowe ora usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak iso wae sampeyan ndek anak saleh. Nggih putune saleh. Kaya ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa kafir. Saniki mung jelas terbukti niku. Nggih sampeyan saiki terbukti nemale sampeyan ndelok teng Rusia, teng Amerika, mualaf kathah sekali itu yang sing bapak-bapake kafir terus. Lah sing anak-anake pendeta sing sakniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget sing bapake pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya dadi bangga. Dadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta, sampai kiai-kiai do iri. Kene mulai cilik Islam ra kon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nek teng mriki jek laris, teng mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik ra kon pidato, kono Islam lagi anyaran kon apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae repot. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa? Rabbila tadzar alal ardi minal kafirin napa dayara. Terus wonten syariat ketiga, niku syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdo. Ubudiyah mahdo belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim iki ana intervensi meskipun intervensi bagus. Nggih nak maksiat nggih jenengan sepurane sing gedhe. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya, itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini niku ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa aqulu kama qalal abdus sholeh. Ngeling-eling. Fa aqulu kama qalal abdus sholeh. Maksudnya abdus sholeh niku Nabi Isa. Gini niku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi nek ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa in tu'adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Itu hak jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila tadzar alal ardi minal kafirin apa? Dayara. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini ku ngendikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anak kula anggere bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Nggih biasa mawon. Diundang ngoplosan mati ya teko.
Penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ya ana sing cangkem elek komentari kula. Gus, lah anak kabeh teko bedane apa wong saleh mbek wong dolim? Lah kowe wis ora bedane. Nggih pun Gus ya wis kowe sing bedakno ya mrene kok. Perkara dene mangkel kabeh kok ditekani aku ya masuk akal ora protes. Gus, lah kabeh kok tekani Gus. Lah terus bedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaane. Tak takon. Lah kowe wis ora bedane. Pun Gus ya wis kowe wae sing bedakno. Gus. Wis takok. Jawab sing tenanan mono Gus. Lah nek kowe wis roh bedane dolim mbek saleh meneh Allah ora usah mbok warai ya muni ngono. Aku iku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Saleh. Semulane kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah nggih muga-muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiangnya nyuwun sewu cara lahir ke ustad guru. Entah karena kasus apa ndak tahu. Niku hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu enggak boleh disolat, itu enggak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus. Mergo kiai-kiai kono ora ono sing wani napa? Nyolati. Yo repot. Mereka mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari nggih namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kula critani nggih. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku ya pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mbek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati, karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene tak rungokno, so angel temen nerangno sampean Mas. Kowe sekali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kados kula. Misale Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya ndak nyolati. Jadi sing nyolati tak anggap wong sing GR tokoh, memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu ndak nyolati, tokoh sentral ndak nyolati. Sing nyolati ku 1-2 orang Islam. Guiling-gilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati, piawai nyolati mayit muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Nggo apa to oplosan ben? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, men ajab darani iso dene. Dadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih ben sampean roh fikih. Enggak pancen iki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serana kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek whisky larang ra kuat, yo ngombe whisky ora kuat kok. Bertus ya. Ya ora sing rociu bareng gitu. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai lu taslim. Kula nate digugat niku kula niku tangga desa kula niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lah serono. Jam 7 niku kula ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mengke jam 2 ge ana dangdutan. Lah kok wani kandha aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok mung tok wae mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kafe ta aku sing ngundang teko. Ya udah teko. Gus nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo kok ana apa? Dangdutan. Kiai diundang ana acara dangdutan teko.
Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Sehingga anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka, kiai ragilem mengganggu caraku dewe. Akhirnya taslim mereka, oh ya Gus bagus enggak apa-apa. Lha iku pikirane kiai, lha iku hebate Rasulullah. Tapi aja kabeh, lagi-lagi sebaiknya aja kabeh. Nak kabeh kok ana wong takok bedane wong fasik mbek wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Ha ya kan repot. Lha iku Kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati, bunuh diri mati napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus kodur ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya ceng yo kancam salati, aku ora usah kundur Nabi. Sahabat dhisik ra koyo LSM, gimana Nabi itu? Kok gak jelas kaya ora ono ngene. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum ngendikane Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya ngguling-gilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada janazah ini langgeng. Nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang ndak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik iku pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu ya tradisinya seperti ini. Kalau kita ndak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan mbek wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mane sing hormat to mbek wong alim. Wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Ya ngaji mbek kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nek iso kebenaran koyo wong nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam dadi konsensus, nak marung kudu witik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin mergo roh nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham nggih? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngregani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Apa meneh nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Dadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelian iki ora ke milih endi? Ah milih sing di sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh ya. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan qomat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab sing fasik lah, keluargane fasik lah. Derek kiai mawon mesti kon. Kadang tapi kiai ini sing medhit, mau ndongani mergo fasik, mau nyolati. Jane urusane pangeran, wis ndongane aja suwe-suwe. Mane iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditauze, wow Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat kan salat, separuh dijak napa? Kundur. Tapi Nabi milih yang enggak salat. Itu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya ono sing takok. Lah tapi jenengan kan tokoh sentral kok salat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ora oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ora usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ora usah melok salat. Aku tokoh ora usah. Dadi oleh. Dieling-eling ya. Dadi wong kudu diperhitungan. Nggih, eling kadzalika kuntum min qablu. Mbok kowe eling disi-disi. Kalau baleni malih ya, jadi nak misalnya nyuwun sewu nang fasik ngamekno anake, kok kiai diundang teko mawon. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya
sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih napa hewan. Paham sih kalau maksudnya? Lagi mulane adinu aklun wala dina liman la akala. Kudu wong diperhitung. Lah mulane Rasulullah nu diundang Abdul bin Ubay nggih rawuh. Ternyata rawuhe ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong do ora niru Nabi. Wong nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan niku. Wong kok tok odong ra diperhitungan. Kowe tau ngaji tarikh ta ora? Ngono iki gak tegas piye? Kowe iku tegas salah iku ora parah. Ora ono to jeneng. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Karena sampean tangklot mau podo-podo Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hud. Mat kowe iku anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hud. Kowe aja geman kelakuanem kaya sahibil hud iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa jajan? Kecewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesoben anut genderane Nabi Yunus. Mulane nek Yunus kudu ngalami duntal liwak barang. Lah Nabi Yunus iso metu lan kowe. Bablas kok yakin aku yakin. Mulane ngaji, kandhani ora ngandel, ana tekos-tekos piye, tekos. Paham ya, dadi kula suwun pokoke alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kula nggih kecewa. Wong kula nate bar ngakatno santri niku bar ngakatno keluargane niku masyaallah, sejan ngundang wis pokoke tontonan sing sangat-sangat serono. Aduh matekno wong. Nah iki kula bar ngakatno nggih mulai wis fair. Karena kalau ndak mulai kan enggak ada alasan nak takoki pangeran. Kok suwi nek mati tapi ya malah repot. Lah nek acarane jek akad nikah takoki mak nabi pangeran ya mesti paham. Takoki kan demi mempertahankan kewajiban rupa-rupane akad secara syariat napa Islam. Lah nek isbar takoki ngono piye kan? Narukan ora mulai-mulai. Enggak ngarep ngono wis. Takoki pangeran. Kan ora mulai-mulai. Lali Gusti. Lali nak mun wae mulai maksudnya. Ya di sepuro wong lali. Paham ya, terus kula suwun nggih pokoke napa nggih iling-iling kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur sama. Ngene ku wae. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati, didusi. Sampeyan ora usah mangkel mbek jenazah wis ben iku urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya ndak mau nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas. Nanti tradisi ini pasti mayoritas. Lho enggak wong fasik ning ndi mayoritas. Wah nak ngono ngene kiai-kiai ra gelem kok anggere ono mati terus dipendhem ngono kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lem dadani? Malah kangelan kan? Lan karo fasik ra salat kula anggere kanca lati. Suwure kula diugut. Gus wong ora tau salat kok mbok salati kok. Kira roh niate salatku. Kadang kula ndongane ya Allah, hukume jenengan jelas bagi tiyang ra salat guys. Nah niki sing jelas pisan wis tak dongakno ngono wae guys. Sementing aja bodoni kados Ki Bisri niku parah. Terus ana Cina seneng ndekne. Bareng mati anake njuk nyolati padahal mati napa kafir. Ya teko mbek sak santrine salat asar mbok salat isya. Ditakoki Cinane, "Ji, biasanya nak salat wong mati kok ora ngene." Oh iki paket khusus iki. Cari paket khusus. Parah gitu sini. Mulai
Ah piye jare mek tangga sing apik nyolati kafir ra oleh salat zuhur jare. Tenang. Kiai seneng jeneng iki. Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten. Ana Cina muangkel bedene gara-gara niku terus pernah buyut bae kula Raden Asnawi Kudus. Alhasil dekne ben ketok gobloke, ketok ra makrifate niku. Gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Hasil badhe mangan di depan umum ditanya, diomongi, "Pak Kiai tahu yang dimakan?" Apa? Jadi yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan ben Kiai Asnawi ku isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah, Cik. Cara ora mbok bodoni, ra tau rasane daging babi. Yo Cung yo, dimatur nuwun Cung, nek gak kebodhon ra tau mangan rasane daging babi. Enak Cung yo halal pisan ra roh. Maksudnya enak Cung yo halal Cung yo ora roh. Kewapok le Cinane, masane ape isin jebule. Mulane kiai sing alim tewenang ae dadi wis. Yo kecewa sak kecewa-kecewaan rasane wisen terus mlungker ta apa jebule. Ora astagfirullah blas niku. Masuk Ci alhamdulillah, mbok bodoni ora rasane mangan daging babi. Ya Cung yo enak Cung yo alhamdulillah Cung halal jare. Ora roh to. Mulai ne. Piye ora diisin tenang. Sekena Kiai alim wis repot. Nek kula niku mengenang Kiai alim niku nganti sakniki niku Imam Nawawi, ya Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bolak-balik terus. Pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kula nu asline mbek ilmune rapati seneng, jujur rapati seneng. Dalam hal ini rapati seneng. Tapi kula nu cocok. Tapi ra bakal kula lakoni. Jadi Syekh Nawawi ku ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama iku ambek wong sugih kok sering moro ning omahe wong sugih, ning omahe pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan napa ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem elek ngono ngoten. Jabe Syekh Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri ning omahe wong sugih? Mergo ulama roh gunane dhuwit. Engko terus ditasarupno sing apik. Lah kan apa? Lah iki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Engko sugih ku bento, ora ora gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Dadi ana ulama nggo proposal ning kabupaten anggap ae ulama pinter. Paham nggih? Mergo ora gunane dhuwit. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora roh pentingine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok nggo jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Piye karepe? Tapi kula rada cocok. Mulane misale Mustofa ngenten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustofa roh gunane wong ayu. Wong ayune goblok ra roh gunane kiai, paham ya? Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Nah, kiyaine roh gunane iku. Pikirane ape didakwahi terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Difahami dadi Syekh Nawawi niku riyen nate ditangleti tiyang. Kena napa to ulama ra harga diri. Senengane kok sowan wong sugih, sowan apa? Pejabat. Mergo ulama roh gunane dhuwit. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane ilmu. Mulane kaya aja gedeng nemen-nemen mek wong nggo proposal iki ana wong pinter sing roh gunane dhuwit. Roh gunane sing keliru kan tasarupe. Niku urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok mbek. Tapi kula nggih sebagai ulama kula sinau niku seneng. Jebule ana jawabane, tapi kula ya ora cocok. Cara kon nglakoni mikir kula. Kula nganti sakniki wis mboten. Wah sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, kathah pejabat ngaji kula nggih sowan teng Narukan. Kula diundang mboten purun. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Ditakoki, Gus, yang kemarin tak undang tidak datang ini kok malah datang sendiri. Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga harus sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa dolan bupati, nak pisan pindho dolan, mungkin suatu saat sering nggih kula purun dolan. Nah, tapi nak kono ora tau gelem dolan kula ya nak mikir. Jadi orang tuh harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong sowan, ora wis ngalah wae. Ora wis ngalah wae wis.
Lah ora ono keramate kan ya ora bakal sowan tenan ngono maksudnya. Apalagi fungsi uang sudah jelas wis ngono ae. Jare Nawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qa'imay yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk tapi al-muluk la ya'tuna abwabal ulama. Mergo li'anal ulama ya'lamuna mana fi al-mal. Karena ulama tahu fungsinya harta. Tapi muluk enggak tahu fungsinya ilmu. Ya subjektif ya jawaban itu ya sepihak tapi lumayan anggo obat-obat husnudzon nggo napa. Tapi sing seneng proposal kudu maturon mbak aku tak bela lumayan. Tapi kalau saged bela teng mriki tok ngarepe pangeran mboten ngertos. Niku pun urusan masing-masing. Paham gitu terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih nak Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukhoh nggih syariat ini napa mansukhoh karena Nabi Muhammad jelas tuh ketika malakul jibal mau menenggelamkan mau menghancurkan kafir Quraisy Nabi Muhammad ngendikan apa jangan nggih napa jangan asawah inni arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pangeran. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang Islam kabeh, Madinah Islam kabeh. Padahal sebagian turunane sapa jajar, sebagian besarnya. Ya turunan yang kafir ngoten niku. Nggih to nggih mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saiki Islam kabeh. Yes, maknane barokah Kanjeng Nabi. Saniki kados TPQ, TPA laris-laris. Lah umpama anak wong saleh tok ora bek wong ana sing anake mulai salam bapake ora iso jawab mergo ora tau salam. Ana sing bapake poso bariku kesemper tak takoki kok kesemper. Kulo ora tau poso, Gus. Isin anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat gorono sapa adun sapa kaum Ad al mursalin ing wong-wong sing diutus. Izqala lakum akhuhum hudun ala tattaqun. Boyo takwa sira kabeh inni lakum rasulun amin samisdan manane fattaqullaha wa atiiun wa ma asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki iki derek Ahqaf. Ahqaf nu Yaman nggih terus sareane Nabi Hud sakniki teng pundi? Yaman. Riyen jenenge Ad. Nggih, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiang-tiang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoke Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoke Yaman niku artine tengen niku pokoke bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Dadi kholi Nabi Hud niku wulan Sa'ban. Nggih wulan apa? Sa'ban. Sa'ban itu cara Jawa ruwah. Nggih ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Sa'ban. Sa'ban basa Jawane ruwah. Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah saka kata roh. Mergo dibarengno kholi Nabi sinten? Hud. Mulane ki kudu bangga nak ruwahan mergo mbam dipadakno Nabi. Ngono kok ora roh, paham ya? Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo kholi Nabi Hud niku Sa'ban. Sa'ban basa Jawane ruwah. Lah terus wali-wali songo wis pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, maksudnya terkait alam roh. Nggih ngoten tok ceritane. Kira usah berdebat. Tok ta ora? Ya cek dhewe ngono tok ta ora malah. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nah debat. Cara sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Utawa misalnya dikirimi ke SMS terus ana jawaban balik padha ora roe. Padha ora roe somben cocok anak ning mati wis. Tapi nak donga niku mujmal. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa ndak. Saya pastikan ndak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut 7 dina, 40 dina.
Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi. Kalau mayit menerima doanya orang mati hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binasil hadis. Ini wa awaladin solihin yad'ula. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu lana amaluna walakum amalukum. Lah anak-anak sekarang tuh tidak tahu, dikira khilafnya tuh sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngene iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binasil hadis dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama napa? Hadis. Wong hadis jelas awaladin solihin ya tulah. Cuma kaifiyahnya kita bisa beda. Lah nek kaifiyah ya benten-benten nek Kang. Wong kula nate diundang tiyang ora kajar tenan kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mangke rawuh dengan kula. Acara apa? Selamatan, Gus. Ya rodok cangkeme elek. Lah kenapa ada selamatan? Ora kiai lho, Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah kula biasa muni khol diguyu wong lho, selamatan. Oh cangkemmu ngono. Selamatan jare. Muga kula kiai Gus tak arani khol. Muni khol diguyu wong akeh. Selamatan jare. Wis sak uni-unimu ngono. Parah. Tapi kula seneng mbek cangkem-cangkem elek ben wong iku napa nggih mari cerdas ngono mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndak binasil Quran. Nabi Ibrahim gitu ngakno Rabbi firli wali walidayya wali man takhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to masih tiyang sedanten masih teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati iki biasa. Sampeyan delok teng Quran Arab Saudi iki ndongakno wali jamil muslimin al muslimat al ahya'i minhum wal amwat itu artine apa nek ora wong mati? Rumangsamu apa artine wal amwat ya? Mulane ana debat, doa itu sampai mayit ndak sing debat mahasiswa padha ora roh iku piye karepe debat itu. Lah anak kaifiyah iku iso khilaf. Nggih kaifiyah. Paham nggih? Mulane kula nate maca, kula nate crita nggih. Sayyid Zaini Dahlan niku sing aran gurune sing aran I'anatul Thalibin. Nggih Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatul Thalibin. I'anatul Thalibin Syarif Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku alim-alime tiyang Mekah riyen taun 1200-an mriku lah mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Sato niki sing roh ta jenengan sing ngarang kitab napa I'anatul Thalibin fi Khalli Al-Fati Fathul Mu'in. Sayyid Abi Bakar Sato ini di guru alim alamah jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutammimah, sing aran sarai napa? Jurumiyah. Lah niku cerita aku iku percaya dongane mayit ya wis iman, tapi percayaku jog mukasyafah. Ngene iku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum niku rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum keng Mekah, keng Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ndak dongakan kita, dongan Allah ya minhum wa napa? Walamban. Nah nak kiai mriki tahlilan kan malah jas meneh. Aina makanu masyariqil ardi wa magharibiha barriha bakhriha. Wa nak donga cek wetan cek kulon cek mati ning darat cek ning laut kabeh didongakno. Cara roh basa Arabe udara tambahi udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arabe dadi. Ndak mikir barang dadi wis pokoke apa min masyariqil ardi ila maghribiha wa magharibiha mriki. Ila ya. Ila apa wa? Ila. Anteng daerah mereka wa maghribiha. Mriki ila ya. Min masyariqil ardi ila wa khen kena maca ila ya ila apa wa ono sing wa ono sing ila kadadi kon konsensusnya ila ta wa padha wa wae lah nek cara mesine cara teori bener wae ya tapi ora roh min masyariqil ardi ila maghribiha barriha wa bahriha aina makan wis pokoke ning ndi wae maksudnya sakjane ono neh sekarang ono mati teng tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha wae tetep bumi mlebu. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep ae mau laut ambek bumi. Lha iku rebutan. Lha niki cerita ben sampean sayang mbek kula. Rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek Sayyid Zaini. Lho, Pak, kok mboten nderek rebutan? Mboten kula niku untuk kiriman permanen keng anak kula. Anak kula niku bakul sayur. Jenenge niki teng pasar niki niku angger badhe kerja macakno Yasin kula.
Ketika Said Zaini Dahlan, Said Zaini cerita seorang ulama. Diparani itu tenan bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul masih hidup. Berarti ngipine aku gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul anaknya. Misalnya jenenge Ruhin ana tenan, Cakriting ana tenan pojok pasar apa. Yes, ana tenan sini. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu ditakoki, apa kowe jenenge Ruhin nggih. Oke, nak bar kerja macane Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi, yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat gang beberapa tahun ulama tadi mimpi cah iku melok rebutan. Wong sepuh mau melok rebutan. Ditakoki. Mbah, lha saniki kok rebutan riyen mboten. Niku, Dek sing ngirimi kula pun mboten enten, pun mati. Ditakoki nek mar pasar nek takoki, tiyang nek kok mboten pun mati niku. Lah terus ngirimi sapa ora roh wong loro aku ya ora tau takok. Nah intinya doa ke mayit itu sampai itu sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasafah ulama tertentu. Lah yang khilaf tuh kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara donga tok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu udah ada yang apa? Debat. Sampean delok. Ayo wong Wahabi aku sering maca kitab karane Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah artine apa jajal? Gak maknani ayo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno mati ta urip. Jare sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah utawa ghafarallahu lah. Iku donga ta misoi. Lah soal kaifiyah kita bisa beda. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan ke antian iku dadi debat terbuka. Wis ngono ae gampang. Nah, sing di kegiatan mulang kados kula males debat. Kula sering tamani tamu. Gus, bekal Gus. Lah apa? Badhe debat niku. Aku mah ilmu ku debat-debatan ngono. Paham gak? Dadi nak ndongakno wong mati iku jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Dadi nak donga iku kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora ro. Potongane ya rebutan. Kowe amen golek dhuwit ora tau mbok kirimi donga. Aku yakin bapakmu rebutan. Kowe iku nak masarikil ate jumlahe jutaan paling bapakmu untuk warning sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lha donga nang masarikil ardi ila maghbariha bakhriha. Masale sing donga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro niku? Berarti bagiannya kan sithik banget. Lah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun kae pokoke kowe kudu iman niku piye-piye dawuhe Nabi. Nak donga niku mesti tok awaladin sholihin sing yatula. Dadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dina 40 dina itu juga menentang sampai doanya apaan? Dah iku salah kaprah. Kalau doa itu mujma'. Sing mujma' doa sama sedekah sama haji. Ora biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nek wis mati iku sah dihaji amanat. Mergo niku langsung dawuh Nabi. An-namra'atan min khosam, ada perempuan dari khosam wonge ayu banget. Takok. Niku masyhur jeneng ana ayune bareng. Nabi ku rilak. Nabi niku pas teng haji niku goncekno Fadl. Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdullah bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ki seneng goncekno cah cilik, cek ganteng kowe. Bocah Khosam niku mergo cah ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khosam. Dadi takok tapi mbek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi, ya takok Nabi tenan. Masyhur. Terus takok enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ya ada basaria. Bukan segalanya steril gitu. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga tidak ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul andai kan dia masih hidup pasti ikut haji
sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirai fadl niku dipalingno. Dol, joblengaan cara coba pokoke fadl iku diloroi. Mergo fadl ora urusan mbek pertanyaane wau dene. Dene diurusan dhewe, paham ya? Kabeh sampean roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok satir ngono ya ora ono. Ya biasa wae ngono. Ben sampean roh basariah. Ya biasa do takok. Sampeyan saiki takok wong haji-haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah nang masjid apa? Masjid Haram. Marep kula niku sujud wong wedok, pinggire wong wedok. Sampai jamaah sing khusuk ngono nangis, Gus kula nembe niki salat pinggire wong wedok sak urip-urip malah pas teng Mekah. Sak urip-uripe nang omah salat nganggo satir malah pas nang Mekah. Jejer. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri, membayar? Iya. Fadinullah ahaqqu bil qada. Kalau gitu utang be Allah ya wajib disaur. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Iku wajib. Nah, tapi pertanyaane ulama, saiki misale bapak Ruhin zaman urip iku melarat. Terus diterusna anak melarat, tua-tua sugih kan maksudnya misale ya. Iku apa wajib niabah wong zaman bapak era wajib mergo sampai mati melarat. Iku ulama khilaf ono sing darani wajib mergo saiki Ruhin mampu, ono sing darani ora. Lah tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dicak kaji. Mergo ben mati wae Gus, engko mau 10 juta. Lah urip 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nek mati kan mau kaji amanat piro niki. Pinten? 7,5. Ya Allah 7,5. Nek urip 40 kan? Ya ono sing kurang ajar. Wis tuwa Gus, sampeyan kajine amanat teh. Lah piye saiki kena nganggo penderek. Oh, cukup larang tuh. Parah tuh saiki. Sakjane teng fikih niku mbok teng Jawa dereng mlampahke. Sakjane wonten haji makdum. Haji makdum ngeten nggih, tiange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini sakjane saged makdum. Makdum itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup. Terus diwakilkan. Nah cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wonge iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti enggak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji enggak apa-apa setelah apa? Digantikan setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten mlampah nggih. Sing mlampah niku mati nggih. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Misale tiyang stroke, napa tiyang dadi eling-elinge donga, sedekah, haji. Itu sampai mayit. Terus kalau kewajiban utang. Tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, iku malah kok mayit ngirimi sing urip nek niku malah mayite sing kasus. Lah nek utang gak sing kasus mayit to. Misale Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nek iku sing mati. Lah ya ninggal utang gak berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip ah, mulane ana sing protes aku. Gus jarene utang mayit yo disiksa. Lah tapi iku ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nek utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham nggih? Dadi wau sing mboten khilaf niku doa, haji, sedekah. Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim, walaisa fis sadaqati khilafun. Kalau sedekah itu enggak ada napa khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tenggene kancane bapak. Ngendikane Nabi kan api-apike kaapian iku kowe nyambung kancane bapakmu. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten? Khadijah. Dadi nak sedekah anil mayit itu wangsal. Nggih jelas nggih idza mata ibnu Adam ing qata amalhu ila min salasin sedaqatin jariyah. Terus napa au ilmin yuntafa'u bih awaladin sholihin yatula.
Jadi paham gitu. Terus sampean ora usah terjebak khilaf-khilaf. Nak kaifiyah nggih. Kaifiyah itu macam-macam. Sing seneng pitung dina yang golek dalil nganti entek ngamek, sing gedeng nganti madak-madakno tradisi Buddha Hindu masuk. Sing seneng yo nganti golek hadis maudhu, sing gedeng wong Islam mau dipadakno Hindu ambek Buddha, padha dene. Sing kan berlebihan to nggih. Sing sitoke berlebihan nganti golek hadis padahal ra ono, digolek-golekno. Sing gedeng madakno wong Islam padakno wong apa? Hindu. Padha nemene lha iya. Mbok biasa ae. Tinggal ngaji jalanan nak ber apa debat ngaji. Cerita Nabi Nuh, Nabi. Atabnuna ana to bangun sira kabeh bikuliriin. Dieling-eling ya terus Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namine Khadra mau. Lha iku dikholi Sakban. Sakban bahasane niku ruwah. Terus wong Jawa nganggo adat napa? Ruwan. Mergo Islam Indonesia saking pundi? Yaman. Dadi Islam Indonesia boten keng Arab Saudi saking pundi? Yaman. Nak sing Aceh saking Gujarat, saking India. Nak sing teng Jawa niku saking pundi? Yaman. Ki rata-rata niku turunane Abdurrahman Basaiban Yaman. Terus nggih rata-rata turunan Yaman. Ora usah takok wis kok Yaman iki di pojok wis. Pokoke ngono wis. Malah ribet. Atabnuna ana to bangun sira kabeh bikuliriin ing saben-saben panggonan sing dhuwur. Makane tegese panggonan murtafiin kang dhuwur. Kowe gawe ayatan ing simbol utawa gendera, pokoke simbol. Binaan tegese bangunan sing dhuwur alaman khali dadi napa simbol utawa dadi alamat menara lil marati gedhe sing liwat. Pokoke ayatan temen iki menara. Dadi wong Yaman ku mlete-mlete, nak gawe omah ku dhuwur-dhuwur terus ana genderane. Ben nggo simbol kasta sosiale nak dhuwur. Lil marati gedhe sing liwat. Terus bareng ngono tak basuna hale nglecehno sira kabeh. Dadi bangunane dhuwur, tujuane nggo nyuwit-nyuwit nak wong sing liwat. He kere liwat, gak kurang ajar to. He kere liwat ngono iki. Kurang ajar tenan. Sing wong sugih dhisik ku nak gak ngenyek wong cilik gak lega. Mulane jeng ben wong melarat-melarat bus warga dikai pintu kon ngenyek wong sing neraka. Tapi gak usah ceblok, paham? Sekali ceblok masalah. Dadi ngeten lho nggih. Tradisine wong mulai dhisik nek gak ngenyek gak lega. Dadi wong Yaman niku wong Hadramaut lah. Ndamel omah dhuwur. Engko orang-orang yang kastanya rendah iku diidoni dinyek kon dhuwur. Zaman Nabi nggih sama seperti itu. Mulane disebut wa idza marru bihim yataghomasun. Wa idza qalabu ila alihim qalabu fakihin. Digo nyanyian. Mulane Allah niku dereng marem nglebokno wong mukmin teng swarga sedurunge wong mukmin iki dimlakok-mlakokno ning neraka. Duka dakok lift duka napa pokoke aja kecemplung nggih syaraté nggih. Lah niku perkarane diken ngenyek tiang-tiang sing nate ngenyek. Mulane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang turun. Terus hal suwibal kufaru makanu yafalun. Dadi jeng ben tiang-tiang mukmin sing mlebu swarga dikeki kursi didakok teras swarga. Dikeki terowongan khusus sing ngerti wong kafir sing nate ngenyek. Terus sing ngenyek iki yo dengar. Lah akhirnya terus nyanyian mau. Dadi intine Allah maklumi dendam. Wong mlebu swarga wae kok dikai apa? Dendam wis ngono wae kok angel temen ngarteno. Mergo wong nek ora dendam ya ora lega tenan. Dadi dendam yo oleh, tapi kok ning akhirat ae aja saiki. Mulane disebut al yaumal ladzina amanu napa? Minal kufari napa? Yathakun. Saiki wong-wong iman ning dhuwur kursi permadani yathakun melecehkan wong kafir. Mergo zaman ning donya wa idza marru bihim yataghomasu. Nek wong kafir liwat mesti ngenyek wong Islam. Wa idza qalabu ila ahlimum qalabu fakihin. Wa idza ra'awhum qalu innaha ulaina wa adol. Nah tiyang Yaman nggih sami. Atabnu nabiku liriin ayatan tak basun. Kowe ngenyek biman kelan wong yamru kang liwatan sapa man bikum kelan sira kabeh. Wa taskhuruna nang nglecehno sira kabeh minhum saking man yamru. Dadi ana wong liwat ku dinyek. He kere liwat, elek liwat. Gak kurang ajar tapi. Lah orang-orang kere iki nak sampean bu swarga dikeki hak ngenyek. Lah saiki kadang masalah, kadang sing kere lah ora mlebu napa swarga. Lah iku masalah ora iso nyenyekan kowe. Mulane wong melarat kudu mlebu swarga, dadi dendame terpenuhi sampean ora repot iki. Nggih mlebu swarga nggih ben iso napa? Ngenyek. Kudu lega, gak ngono wis repot iki wis. Jebule padha mlebu neraka. Wah, repot. Repot. Saiki wis. Wal jumlah tu te jumlah halun hal min domiri tabnuna sanging domiri lafat tabnuna. Pancen nyanyian niku penting nggih. Dados kula nate maca teng kene Quran niku tiyang saleh niku dikai pintu khusus
goleki kancane mitra dagang zaman ning donya. Jadi dia punya teman dagang akrab. Secara muamalah duniawi bagus, ini muslim, ini non muslim. Setiap kali habis dagang itu sering berdebat, agama kamu yang benar apa agama saya yang benar. Walhasil ketika dia mati, yang soleh tadi mati, si non muslim juga mati. Itu nanti yang orang mukmin soleh tadi tetap diberi hak melihat ini. Ya diberi hak ngumpat-ngumpat. Mulane disebut qala qailum minhum inni kanali qarin yaqulu inna kalaminal musaddiqin aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna lamadinun qala hal antum muttaliun. Terus fatala afaraahu fi sawa'il jahim qala tawa in kita la turdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal mukhdirin. Terus jare wong Islam afama nahnu bimayitin illa mautatunal ula wa ma nahnu bimu'adzabin. Jadi ketika dikei terowongan itu koncone sing muslim zaman mitra ning donya mau ngomong mbek sing kafir, "He kancaku, celek. Kowe dhisik meh wae ngrayu aku dadi kafir. Meh wae ingkit talaturdin, hampir saja Anda menjadikan saya kafir. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdirin. Andai kan ndak ada nikmat Allah, aku yo mlebu neraka kaya kowe. Iki lho jarimu aku nak mati. Terus dadi lemah ra ono hisab. Saiki delok, kowe nyatane dihisab mlebu neraka, aku mlebu swarga." Terus wong-wong mukmin mulai bangga. Delok matiku mau pisan tok gek mau. Saiki aku wis ning swarga. Mau dadi wong nek ora ngumpat ora lega. Lah klirune wong saiki ngumpat ku ning donya. Lah iku keliru. Ngumpat ku sok mbek. Mulane kowe saiki misale ra presiden ora menteri apa gak apa-apa. Kowe sok ben ngumpat. Saiki raja aku ning swarga. Jebule padha ora ning swargane. Lah iku perkarane kowe kutok dadi masalah kan. Kere kok berlanjut. Kere iku berakhir sausé mati ning akhirat pun benten kelas. Dadi wong ngumpat dikeki hak. Nak kula ketoke milih mboten. Kuwatir kecemplung kula wah terus kula niku semesta takoki, "Hak ngumpat gak?" Mboten Gusti teng mriki mawon. Karena logikanya ngumpat kan ditubir surga kan? Di ujung neraka. Iku mlakune keseret sithik wis. Semangat maki-maki kepleset malah repot. Ala resiko cara kula. Seneng pun Gusti pun. Ya sono wakile cukup maksudnya mau deh sing ana sing makili mau. Hanya wong kafir kurang ajar tenan. Wong kafir sombong nganti tok neraka. Ditak critani niki sing binasil Quran. Jeng ben Abu Jahal Abu Lahab pas mlebu neraka iku cek takok ngene. Gak kurang ajar. Aku ora roh Bilal, ora roh Ammar, ora roh Suhaib. Manggone ning ndi yo, Dik? Gak kurang ajar. Dadi saking kurang ajar wis neraka iku cek go. Wong ngono-ngono iku kudune luwih neraka timbang aku. Attakhadnahum sikhriyan amzakhat anhumul absar. Dadi dekne cek golek. Mereka itu ning neraka ta ora? Terus ditomongi mbek kanca-kancane. Ora Bilal kabeh ning swarga. Ora aku ora roh perkarane ora delok, asline padha ning kene gak kurang ajar tapi. Dadi pancen Allah akhire duka. Allah duka terus Bilal terus ditekakno mbok nganggo lift ora roh aku pokoke teknise iku urusane pangeran dah. Mulane Bilal iku cara ora ya kaya Bilal lah sing jelas kan gak mungkin contone Rogen pokoke Bilal lah misalnya. Akhirnya Bilal ditekakno mbek pangeran liwat fasilitas khusus. Ya mau nganggo krin pokoke fasilitas krin iso ceblok ya pokoke fasilitas khusus. Nggo mbuktekno nak ndekne bener-bener ning swarga. Akhire Bilal dihak ngumpat-ngumpat mau fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Alal araiki yang zur. Araik iku kan sofa. Kan gak mungkin nak sofa biasa iso digone neraka, kobong pisan kan. Dadi pokoke anggap dadi pancen diberi hak. Mergo wong kafire kurang ajar kok iso mlebu neraka cek. Attakhadnahum sikhriyan amzaghat anhumul absar. Inna dzalika la haqqun takhasumu ahlin. Wong kafir cek sombong. Termasuk kesombongane wong kafir meneh, cuma ini barokah, sombong yang barokah. Wong fasik Islam nak sok ben mlebu neraka. Kowe baleni malih, wong fasik Islam nak sok ben mlebu neraka. Pas ceblok-blok iku jejer wong kafir. Ya dinyek. Ma aghna angkum imanukum. Gunane apa kowe mukmin? Ternyata sama-sama di neraka. Lha iku terus Allah tersinggung. Ora iso, wong mukmin beda mbek wong kafir. Terus wong mukmin diangkat pangeran mlebu swarga. Lha iku terus dadi asbabun nuzul rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ada saat di mana orang kafir itu getun kok ora dadi Islam. Perkarane wong Islam akhire ditarik gara-gara diprovokasi tiyang napa? Kafir. Mane kula nyuwun jenengan mlebu neraka niku jejer wong kafir.
Nak nganti ora ana sing ngumpat-ngumpat niku ora ana sing tersinggung. Kok Allah paling tersinggung nak wong mukmin diumpat wong kafir. Ada Ruhin ceplok jajar Mustafa, wah repot iki. Perkarane ra ono sing ngumpat. Nek ana sing ngumpat niku terus Allah tersinggung. Gak iso, wong mukmin tetep beda mek wong apa? Kafir. Itu disebut wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Demi keagunganku ora bakal wong mukmin tak padakno wong kafir. Terus pas diangkat pangeran terus Allah dawuh napa rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Di saat itu wong kafir pun berharap dadi wong napa muslim. Ya, semulane sampean sedonga wae sampean niku nek mlebu neraka aja suwe-suwe sono wong kafir ngumpat. Jebule wong kafir iku malah jagungan mbek kowe. Wah. Kandhane ngenyek lah, ora ngenyek-ngenyek piye. Nganti ngenyek. Akeh ngenyek yakin tak jamin ngenyek lah wis dinas pangeran. Engko mesti ngenyek. Cuma cepet ta ora iku. Kon cepet kok nang nyeme nang wis. Dadi nek ngenyek Allah tersinggung. Ya mulane iman iku penting guys. Wa iman guys, wa iman guys. Wa barokah iman ora ana wong iman abadi teng napa neraka. Ta'batsu nabi ma yamurru bikum wa taskhuruna min wal jumlatu halim min dum wa tatakhiduna ngalap sira kabeh. Masoni aing pira-pira napa dalan air lil mak kedhe banyu pira-pira terowongan lil mak tahtal ardi ana ngisore bumi. Kowe iku nyiapno iku mola alakum menawa sira kabeh ka anakum takhluduna langgeng sira kabeh. Kowe kabeh persiapno nyangka nak uripku selawase-lawas. Via ing dalam bumi la tamutu na ora mati sira kabeh. Wa idza batastum nalikane jotosi sira kabeh bidurbin kan mukul auqaten to mateni batastum mongko jotos sira kabeh jabarina hali sombong kabeh min ghairi rafaten kan tanpa sifat kasih sayang. Dadi senengane ngenyak wong cilik ngidoni, bariku budak-budake dijotosi dienggo bal-balan. Wis kunane kuno iku wong sombong tradisine nyepelekno wong cilik. Senengane jotosi wong. Ngemlane aja geman jotosi wong keseringan kowe nek iso aja lah. Wis sombong ngono jenenge. Wa idza batastum napa? Jabarin. Fataku mongko wedya sira kabeh apa ing apa fidzalika ing dalem mengkono perilaku kabeh fidzalikal amal wa ati lan to ato sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalam perkara amartu kang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan ma. Wa taqulan wadya sira kabeh alladzi ing zat amat kang paring sapa ladikum ing sira kabeh an amat sing paring sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh bima kelan perkara. Tak lamuna kang wis ngerti sira kabeh. Rupane amat dakum paring sapa kum ing sira kabeh bi anamen kelan pira-pira kewan raja kaya. Wa banina lan kowe diparingi pira-pira anak wa jannatin pira-pira perkebunan basatina tegese pira-pira perkebunan. Wa uyunan pira-pira mata air anharin tegese pira-pira sungai. Inni akhafu alaikum. Kan arah takwa iku inni. Saat temen ingsun akhafu katir ingsun alaikum ngatasi sira kabeh adzab yaumin ing siksane dina azimin kang agung kang dahsyat fid dunya wal akhirah. Ing dalam dunya lan akhiratin asaitumuni lamun maksiati sira kabeh ingsun. Kalu padha jawab sapa kaum Nabi Ad. Wong Ad wong jawab utawa jawab sapa Ad. Kaum Nabi sinten? Hud ngandani barang sawa ning padha uga alena ing atase kita mustawin tegese padha indana apa awata ento ngandani sira amen kandhani padha kandhane ora padha wae kowe ngomong apa wae jare dadi kandhani ora jare kowe ngomong apa wae ora penting kabeh omonganmu mustawin ku padha indana lha mulane Nabi Hud ngeten iki sampeyan nek ning swarga kudu mlaku-mlaku mboten ngoten gak lega dene wong nang dikandhani suwe-suwe nang sawa alena awata alam takum. Jadi Nabi Hud sampeyan nek ning swarga kudu dikeki ikrin khusus kudu ngomong, bener di kowe mbek aku kudu. Gak ngono ora lega ning swarga. Paham nggih? Lah sampeyan wis tau dinyak wong ora? Wis dinyak nggih, sampeyan cocokan kudu mbok wales teng swarga. Aja malah ketemu sing nyek padha-padha ning neraka. Wah, repot iku. Sawa ning padha uga alena ing atase kita mustawan tegese padha indana ning sanding kita apa awata ento ngandani kita. Ngandani panjenengan amlam takun ora ana sira menal waidina iku setengah sange sing cek mbok kandhani ora padha wae aslan babar pisan elanar awi tegese ora bakal mendo kita liwadi kamuk krana nasihat sira in hadza illa khulqul